Metro Atlas. Ini badhe ngaturi kanca tani langkung rumiyin. Kanca tani. Kula suwun Mbak Rere kepareng jumeneng wonten ing pepanggungan. Rere. Wes. Gawane sing bedhug bisa jadi. Eh, gawane sing bedhug. Ya. Nggih, Mbak Rere monggo. Nggih. Sing dalu Mbak Rere. Sing iki. Iki sing dalu Mas. Nggih. Mas Aditya Sabda Arindita. Nggih. Sing yang semampai. Semampai? Semeter tak sampai. Jadi jenengan sing kedhuwuren, Mas. Oh, kula nek kedhuwuren. Nek kula ideal semeter no. Cari bapak pas. Digendong buatin kabotan ya pak. Pas. Oh lah, saya jalur digendong ini bocah. Oh yang dulu boleh tetap masuk. Monggo dipunaturakan kanca tani. Langsung buka vokal mawon. Oh langsung mawon ya mas. Iya langsung langsung mawon. Monggo buka keyboard nggih, saged buka celup nggih saged. Buka keyboard mawon. Buka keyboard wong iki sing ajeng bayarane rong yuta dhewe. Ojek bon-bonan. Aku cawe ini. Berapa lama tadi buntute mas? Ojek bon-bonan ini aku cawe ini bungi ini. Kupanya engko bulan arah. Monggo. Monggo konsultan. Thank you.
Sebuah negara yang petani ini makmur, insya Allah negara ini makmur. Mas Edo, dikonten tamu duta malih niko janda baru. Janda baru. Coba dengarkan Mbak Wiji kali Mas Santoso. Mbak Wiji kali Mas Santoso. Monggo Mas. Yo. Janda baru. Ayo Mas Santoso. Mas Santoso sing niku sing nabu saron niku Mas. Sing nabu saron. Sing jenenge Santoso iki. Raine sombrumu koyo ngono. Oh, masuk angin nang rai dalem. Yo langsung tarik mawon. Mas.